Polo Sewu lho. Kok nek ana poci ya. Heh? Berita ndek ini Semarko. nggih Mas musiknya urung muni sabar. Ayo punya kasunyatan Dek. Ayo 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 ayo. Ayo Kar. Kasunyatan. Gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumandeng wong liya. Durung lila kowe nyandeng wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasane kembang mekar ana ing ati nanging dudu aku sing duwe. Gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas apa tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe dikandel wong liya. Durung lila kowe nyandeng wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasane kembang mekar ana ing ati nanging dudu aku sing duwe.
kasunyatan Mbak Mundutan sange masih sampai